enggak lah. Ya oh. Jagone kluro rame suarane ati kemrusu aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari saisine kluro rame suarane pating kemrusu aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari parane ing aceh ana wit-witan
hei oh hei Nyos skit nyos skit nyos. Nyos skit nyos skit nyos. Nyos skit nyos skit nyos. oh Udara gambare wayang Gambare wayang Kotor ora bisa maklum Ngurip aja lali sembahyang Dimen mamur ning alam kubur
ya ae ya ae ya ae ya ae ya ae ya ae ya yeah.
tapi Anda memilih janda. Bapak Putra saking Kuda Manggala sekedap malih celeng kali asu asune Sumawana karo celenge Sumawana bakal metu. Nenek sampean muni celenge mbok aja karo klirik to Mas. Jan dasare celeng kon piye to Jeng? Rasane ra penak. Celenge celeng kuru ne. Iki kirike wis nesu iki. Ora entuk balung iki mau. Wis beko saka jero. Wis beko saka jero mergane balunge sentek. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Dia suka bermain-main, aduh lucu sekali. Heli, kemari, ayo lari-lari. Heli, kemari, ayo lari-lari. Wis celenge ndeprek kono, golek babon Sunda. Kirike golek balung kono wis. Yo. Yo. Ya.
Awas barongane iki. Barongan saka Kuda Manggala iki. Pakanane kembang. Wak. Pengen bebujan karo sliramu bandara selo parang bumi Mataram anggon apa tresnamu sinesen kira becanggo nali tresna ning saiki kahanane pancen beda tresna kepenggak maratuwa nyambung tak lelakno tak lalekno tak ikhlasno
siji sing wani ngendi ana ana sewu siji sing lali suwargane ngadonya ana suwane wong tuwa wong kang tusute gedhe ganjarane suwargane donya ana suwane wong tuwa wong kang tusute gedhe ganjarane ya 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 wah wah ya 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 celenge wis les babon Sunda apa jentar oh alah Lana sewadana raja muda ing Ponorogo siapa ing yuta lawan Raisina sepi keparo ora pakem ora marem wak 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 ono gudel mangan kembang iki gudele mangan kembang iki ya
Gudele lekas mlaku iki. Woi. Sing katon sing ora gelo kadung kandang kowe ora teko janjane kowe ning endi sajane liyane atiku sujono kowe kecat kandhek karo priya liya dong dadan kowe ora teko dine kowe ngapusi kadung dandan rupaku iki lho ya wis janjimu ngapusi ora teko iki wis aku diblepoti ro celenge ra apa-apa celeng karo asu iki janjane kowe nang endi selagatku atiku sujaga gawe kencang karo wanita liya kowe janji karo sapa Nduk? Karo Pak Bakal. Oh, aduh kok karo aku to, ya karo sing enom ngono lho. Lali janjine. Sing cetha mblenjani Mas nek janji karo sampeyan iki. Ah, ya sing tuwa Mary lho. Sing tuwa Mary. Yes, Mas Sumadi.
karo dilongi Mas. Yuk. Sore, ayo balik. Wis saja eling ngonggor temen. Ya. Celenge wis tuwa ambane ngos-ngosan.
Wah, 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 wah. Oh, ya. Iki asune mangan kok iki aduh. Kira-kira sing dimam wadahe apa isine? Awas kucingnya tidak ngedas karo celeng ini. Ya kiriin di kiri. Oh, kiri es gondol ndas. Mbak Muharram dicopot sisan pindase. Oh, woi. Gangguan teknis.
Ya. Mas Sumadi. Mas Sumadi. Celenge tarik sik wae. Celenge tarik sik wae. Sembuh, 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 sembuh. Sembuh. Iki sing loro bareng. Pamit boleh jeng Yatmi dipinakane. Ana sing njaluke 1000 loro, Mas. Oh. 1000 loro. 1000 loro yen ngumpul dadi siji rasane. Rasane kaya wong arep mati nek 1000 loro kuwi. Aku ya urung tau. Iki pamit boleh sik jeng. Iki wis dicepakake iki. Yuk, ya. Oh, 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 oh. Ya, Bengok anis. ngaget-ageti ya. Kaget, Mbak. Iya, Ngapunten nggih, Bu, nek kaget. suarane sing rasa. Sih nom. Ye.
Yo Mas, dipamit ke Mas. Nggih, halo. Pamit boleh ya, Jeng. Pamit boleh, Jeng. Lila nono pamit mulih. Pasti kula yen dede jodone. Mugi ingkang atuk sulih wong sing bisa nglateni slirane. Pancen apa jroning ati katresnani katon pundi wong kang bisa satel mong lampahi wong semene atur puji kari ora harja Eman benjang siko Ati dikawe kucimo Batin kula batin lilo Yen kau nganti mung disiasa oh